Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lari-lari kelas tunggal, kepanggih malih kalian Miss Rini, wonten ing wucalan kebudayaan Jawa. Inggih, lari-lari kalau wingi pembelajaran kaping pitu wolu, inggih, lari-lari sampun sinau materi bab wayang. Inggih, lajeng pertemuan kap sakderengipun wonten ngerteni kewan. Nah, wonten ing materi sak menika pertemuan kaping songo lare-lare badhe review materi pembelajaran kebudayaan Jawa inggih sak derengipun PTS utawi penilaian tengah semester. Monggo diulangi malih, dibaleni malih utawa review pembelajaran. Nah, sak derengipun masuk review, Miss Rini ajeng cerita riyen bab kewan, nggih, utawi dongeng, nggih. Judule dongenge yaiku Endi Sunguku. Sungu itu tanduk, ya, tanduk yang sini. Nah, nggih, Endi Sunguku. Jaman biyen jago duwe sungu. Jago itu kaya ngene iki, nggih, jago. Jaman biyen jago duwe sungu. Lan si wedhus ora duwe sungu. Menika gambar wedhus, nggih. Nah. Jago duwe sungu etok gagah lan menangan. Mula si wedhus banjur kepengin banget duwe sungu kaya si jago. Banjur si wedhus golek cara kepiye supaya bisa duwe sungu. Nah, terus wedhus nembung milih sungune si jago. Niko si jago. Jago, oleh ora aku njilih sungumu jago. Hah? Kowe arep milih sunguku? Arep kok ngopo to wedhus? Yo, aku nyilih mung sedelo wae kok jago. Arep tak nggo jagong manten ben aku ketok gagah lan ganteng. Oh, mung sedelo. Yo, oleh nek mung sedelo tak sili ora apa-apa wedhus, nanging mengko terus dibalekke yo. Yo, tenang wae jago, mengko yen wis rampung tak balekke. Yo jago, yo wedhus tak silehke yo, sungguhku tak silehke kowe. Banjur sakwise kuwi si wedhus nganggo sungune jago. Wah, ah. Aku wis ketok ganteng to. Si jago, wah aku ketok gagah banget. Ah, lo, sunguku wis mentereng. Aku ketok ganteng lan gagah. Iya, dus, kowe ketok ganteng tenan. Wah, Jan, bagus banget, gagah tenan. Yo, wes, jago, aku njaluk pamit. Aku nyilih sik sungumu yo. Ora bakal suwe-suwe, mengko langsung tak balekke. Yo, wedhus, hati-hati yo. Yo, dadah, jago. Si jago banjur mulih ana omahe. Lan si wedhus uga lunga menyang sing dituju. Suwe nganti sedina ditunggu jago, nganti rong dino lan telung dino. Aduh, iki wis telung dino. Sungguhku kok urung dibalekke yo karo si wedhus. Wedhus, kok kowe durung mrene-mrene yo wedhus? Aku njur kepiye iki? Sungguhku kok urung dibalekke, janjine mung sedelo. Iki wis telung dino kok durung dibalekke. Nah, gandeng wis suwe telung dino, si jago ngenteni sungune nganti seminggu, rong minggu, nganti sesasi,
telung sasi, limang sasi, nganti suwe ora dibalekke. Si wedhus ngapusi, banjur si jago, aduh, aku sedih banget. Wedhus kok ngapusi aku ya? Wedhus. Banjur mulai saka kuwi si jago bengok-bengok goleki sungune, suarane artine di sumuku, di sumuku. Saka kadoan si wedhus uga wangsulan, senajan ngapusi ora gelem balekke nanging uga wangsulan. Suarane si wedhus mengkene, "Dek, dek," artine sok emben, sok emben. Nah, mulo nganti saiki sungune jago ora dibalekke. Nah, bocah-bocah aja kaya si wedhus sing nyileh ora dibalekke. Bocah-bocah kudu duwe sifat sing jujur, yen balekke utawa yen nyileh kudu dibalekke, yen balekke kudu nganggo ucapan matur nuwun. Ngeten nggih, dadi menawa nyilih kancane tinggal dibalekke lan aja lali ngucapke matur nuwun. Niku wau nggih dongeng saking Miss Rini, muga-muga lare-lare bisa paham kanthi dongeng Miss Rini. Ngaten lare-lare nggih. Nah, sakwise iki arep review pembelajaran. Apa ta wingi pelajarane nggih? Menika pembelajarane kala wingi ya iku ngerteni kewan, ya kuwi kewan sikil loro lan kewan sikil papat. Sikil kuwi kaki nggih, iki sikil ya iku kaki. Kewan loro kuwi kewan yang berkaki dua. Nek kewan sikil papat ya iku kewan yang berkaki empat. Pakanan, makanan, dan suara lan coro kembang biak, cara berkembang biak. Niku nggih, wonten mau ana pitik nggih, contone ana pitik. Nek mau sing ning nggon cerita mau pitik jago, nggih suarane kukuruyuk. Nek ning kene pitik iki pitik babon, pitik sing wedok nggih, suarane beda, suarane petok petok. Ngaten nggih, niku ngendok nggih, kewan iki ngendok. Pakanane beras, bisa gabah, bisa dedak, bisa PR uga bisa. Nggih, sak banjure wonten bebek, menika jenenge bebek, pakanane gabah, bisa dedak, bisa cacing uga bisa. Suarane kepiye bebek? Suarane wek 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 wek. Ngaten. Nah, lajeng kewan iki uga ngendok menika. Lajeng saat ini kewan sikil papat, contohnya ono sapi, nggih, pakanane suket, suket itu rumput, nggih, rumput saged, godhong-godhongan ugi saged. Suarane kepiye sapi? Suarane mo, ngapain? Lajeng kewan iki manak, manak menika melahirkan, nggih. Lajeng wonten menika contohnya kucing. Nggih, pakanane tikus, ikan asin, nggih, lan liyo-liyane. Suarane kepripun? Suarane meong meong. Ten nggih, kewan iki uga manak utawa melahirkan. Nah, nek mau bocah-bocah wis review materi ngerteni kewan, saiki review yaiku materi wayang punakawan. Wayang punakawan yaiku wayang sing jumlahe ana papat. Punakawan utawa punakawan kuwi artine pono itu artinya teman, kawan itu sekawan atau empat. Ngaten nggih? Nah, nomor siji wonten Semar nggih wayang punakawan, nomor di Semar gamane yaiku pangucape tansah becik. Jadi ucapannya selalu baik. Dia berkata selalu baik, tidak pernah menyakiti orang lain. Oke, nomor kalih, gareng. Gareng ini kok gamane arit catro. Oke, gamane arit catro.
Gareng menika wayang punakawan ingkang gadhah cacat, anggota badanipun wonten ingkang cacat, yaiku sikile pincang, tangane cekot, lan mripate juling. Menika Gareng. Lajeng nomor 3 wonten Petruk. Petruk menika badane kabeh sarwa dawa, irunge dawa, tangane dawa, sikile dawa, awake uga cilik dawa dhuwur nggih, menika gamane petrel. Menika petrel nggih. Lajeng nomor sekawan terakhir menika Bagong nggih. Bagong menika badane kados semar, anamung luwih pendek nggih, luwih cendhek. Awake kabeh sarwa gedhe. Iki tutuke gedhe, mripate gedhe, jembar nggih, tangane gedhe, sikile gedhe. Gamane arit. Nggih niku wau wayang punakawan nggih. Ngaten lare-lare review saking Miss Rini sugeng sinau, mugi-mugi mangkeh lare-lare pas PTS nggih saged nggarap kanthi sae lan lancar. Kagem lare-lare, sugeng sinau, salam sehat, kagem sedayanipun. Saking misrini cekap, misrini akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Moms and Dads sedang mencari sekolah yang nyaman dan berkualitas untuk si kecil? Hari ini telah dibuka penerimaan siswa baru, playgroup dan TK terpadu Budi Mulia 2 Seturan. Dilengkapi dengan fasilitas yang lengkap, playground luas berstandar Eropa, kolam renang, ruang kelas yang nyaman dan luas, ditambah dengan kurikulum bilingual Islamic Montessori yang dikemas menjadi kurikulum Budi Mulia 2, menjadikan belajar tetap menyenangkan. Sesuai moto kami, bersekolah dengan senang dan senang di sekolah.